kaki kambing. Gulai kaki kambing. Sikil wedhus. Sikil wedhus. Gule sikil wedhus. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Empuk. Sebenarnya gak patek seneng. Karena adanya ini malih dimakan. Kan begitu. Mangan dhewe. Empuk. Enak anjan gule ini. Enak ya Mas yo. Empuk. Oh, merotol. Lunge merotol. Paling wedhus 6. Wedhus 6 iku diarani cempe. Panas. Panas, Pak. Malah kamu. Gak seneng. Enakan jangan kelor. Kepeksa iki. Sukanya sayur. Bener. Aku gantek. Apunten. Masa aku gantek. Seenan jangan kelor. Njen aku gak seneng. Kurang. Orang kok gak seneng. Kurang suka. Kantek nggih. Dadah. Dadah. Hmm.